Asmara iku dudu mung rasa seneng nalika ketemu, nanging saben nalika adoh lan setya nalika cobaan teka. Tresna sejati ora tansah rame tembung, kadang mung meneng nanging tansah eling. Ora pamer janji nanging mbuktekake nganggo tumindak. Wong sing tresna kanthi temen ora mung mikir kepenak atine dhewe, nanging jaga ajining rasa lan ngugemi tanggung jawab. Yen asmara mung ndadekake lara, iku dudu tresna, nanging hawa nafsu. Amarga tresna sejati meski nuntun marang tentrem, dudu marang rusak ati. Mula tresna kanthi wicaksana, aja mung nuruti rasa, nanging iringana karo iman, adab, lan budi pekerti, supaya asmara ora mung dadi cerita, nanging dadi dalan bebrayan sing mulya.